ayana sing ada tidak bagus. Op. Yuk, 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 yuk. Ah. Ayo ke. Os, lo, lo. Ayo kira Sri Kandi cilik Sri Kandi cilik warga budaya Raja ngeden yo yo os
yang sudah beratensi dari penggemar berat warga Budoyo. Baik, masuk. Dia manis Kalimantan, maulah terkenal.
monggo. Rizka Budaya. Masuk, masuk, masuk. Rizka. Yang kelimon lelakonku jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri grabyan ayo erat batine sering dolan neng omahku perlune mung sinau bebarengan wis suwe aku rasa tresno kelingan ireng manis nanging juwa ora bisa urip bebarengan sanajan aku wis sumpah tetep tresno lair hati mung jalaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuwane tresnaku ra bisa ilang amarga kelingan isol untune yo goyang sini jo Warga budaya luar biasa malam ini. Kembang jambe atiku grahuyang dhewe amulati manis simayang sari lah opone bebasan amasinang klik digrak wiragane luhur bebudene kembang jambe arom kandane gentayangan gonku kepranan ayo Mas Pur yuk Ayo. Yo. No. Oh. Yo. Yeah. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Ayo yuk. Yeah. Yuk. Ayo yuk. Was. Ya jangan. So. Yuk. Dah.
Was, dos, dos. Mantap, mantap, mantap. Was, yo, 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 yo. Was, oh, yo, Ayo masih bersama warga budaya. Ayo para panca penggemar Ayo jalanan. dong, Maya. Ayo ngerangkat mriki lho. Ayo. Kula keturaken mriku. Kula keteng budaya Bapak Sutresno Tamran. Yen kelingan marang sliramu wong bagus kaya rena citra-cit jroning atiku aku kangen apa saiki aku iki kangen apa
Sang